Iku ono request lagu, Nduk. Iki ono request nah. Halo, Nduk, selamat malam Cahayu. Nggih, selamat malam Wong Bagus. Waduh, doh. Bilang aja. Ya. Aku ki anggere dilem karo wong wedok iki terus goglok atiku. Mantan Mang Wijane apa tak tomboki, Nduk. Aku ki om ae ya. Sugar Daddy. Gua ya wis ora mung suger deh, ya durian-durian barang. Namamu siapa, Nduk? Nggih, dari tempat Pulau Sri. Sri. Asli saka ngendi? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Jawa Timur. Sekarang so dimilih domisili di mana? Iya, domisili di mana? Domisili teng Wonogiri. Wonogiri. Derek kali sing kakung nggih. Iki sing lanang lho dalang. Hebat. Tak dongake ketrima uripmu, Nduk. Nami pangesunipun Pak Dalang. Iya. Iki Mbak Sri kejaba ninden sambene ya bakul brambang to, Nduk. Nggih, laras Pak Dalang. Kula angsal promosi mboten. Ora, Nduk. Iya, Bapak Ibu, Bapak menawi ngersakaken brambang kula, Pak. Niki brambang lebih murah. Brambang niki kental-kental lho, Pak, brambangnya kula. Ya ramah itu. Nek brambang iki kok kene ketok nyenengke kok, Sri. Kental-kental nggih pedes-pedes lho. Pedes aku yo butek pedes ta. Kula nek dalem Wonogiri nggih bakulan telo lho. Telo. Telo. Nggih. Teng Wonogiri kan terkenal telo ya. Oh iya mula. Telo niku Wonogiri niku gede-gede lho, Pak. Wah. Kok menawi ngersakaken telo kali brambang monggo saged mbek Mas Catur mungkin mbek kula. Yo ja. Sampun matur Ya. nuwun. Oh, sebenarnya saiki tambah gawean dodol telo barang. Mula kok omongane sesuk nyereti tenan. Sebelahe, halo, selamat malam, Nduk. Selamat malam. Suwi ora ketemu rumah satu. Nah iya. Anakmu suwane ditinggal iki. Oh ya, nek anakmu suwane ditinggal, pakne tinggal gitu. Oh, ora kowe. Oh, malah bojomu. Bojomu kok aja mbok cekeni duit ae. Lah iya. Namanya siapa, Nduk? Namanya Anis Kusumaniro. Anis Kusumaniro, sarjana seni ya. Nek Mbak Sri mau magister seni Pak kali rata ketok Sri. Oh ya, lulus kuwi ra krasa sing lulus lah ya. Mbak Anis menika mantan juara 1 sinden nasional. Lah baik-baik.